ndure ana montore. Montor tenan iki lho, delok ndure ana telu lho. Oh my god. Ah, wow. Iki opo iki truk e? Oh, truk pergi ya sih. Ana? Wah, enggak ini iki truk iki. Oh, telu. Warna burine wah. Oh, apa ya? Warna burine. Heeh. Pak, foto. Aku fotonen. Tak iki fotonen. Ya benar. Sok. Aku lagi ngelagi di koneksine pas pertama-tama sok.